Tadi pagi meniko Mas Riki baca sirah taklik begini. Sesudah akad nikah saya atas nama Riki Effendi binti bin Riki Effendi bin Bapak Syafrizal almarhum berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan menepati kewajiban saya sebagai seorang suami dan akan saya pergauli istri saya yang bernama Ika Nurjanah binti Bapak Tarjan dengan baik muasyarah bil ma'ruf menurut syariat agama Islam. Apabila saya terhadap istri saya tersebut meninggalkan istri saya selama 6 bulan lamanya dan atau saya tidak memberikan nafkah wajib kepada istri saya selama 3 bulan berturut-turut dan atau saya menyakiti badan jasmani istri saya kemudian istri saya tidak ridho mengadukan halnya kepada pengadilan agama kemudian istri saya membayar uang iwat uang pengganti sebesar Rp10.000 maka jatuhlah talak saya 1 kepadanya. Cipaku. Rabu 26 Februari 2020 tertanda uwak Riki. Tuh Mas Riki udah berjanji akan mendidik, melindungi dadi kebablasan. Aku anggar baru pengantin kayak gue dadi kepengin cepet-cepet balik. Tapi memang harus melindungi. Nek wis dadi kewajibane Mas Riki karo Mbak Ika. Mas Riki tadi pagi sudah berjanji akan mendidik, melindungi, mengayomi dan melindungi Mbak Ika dengan baik muasyarah bil ma'ruf menurut syariat agama Islam. Mulane tuh Mas Riki waktu Mas Riki lagi ke kantor di jalan ada gadis ireng manis irunge basek irunge mincis lambene tipis meringis anu bakul buncis aja digubris. Wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah adem yang tentrem karo bojone dewek. Kemutan niki Mas Riki kemarin di Batam waktu mau ngelamar Mbak Ika, Mas Riki juga pamit sama sang ibu karena bapak pun almarhum, jadi pamit sama ibunya. Mas Riki, "Oh, Bu, kula niki udah punya calon." "Hah? Wis de calon?" "Iya, Bu, wis de calon." "Calonmu siapa?" "Alhamdulillah, seorang gadis yang cantik zahirnya, cantik batinnya, dan alhamdulillah karena cantik batinnya dia didasari agama oleh orang tuanya. Nah, yang saya pilih karena cantik dididik dengan ilmu agama. Jenenge siapa le?" "Alah, Bu, sing penting ana tuh." Sing penting ana turunane. Aja salah paham. Ngaji pikirane ngana-ngana. Ternyata Mas Riki pinter milih. Sebatam dicari nggak ketemu. Ternyata ketemu nang Cipaku kene. Putane Pak Tarjan. Akhirnya bareng menika Mas Riki nyewun pamit. Alhamdulillah direstoni ngelamar menika Mbak Ika. Alhamdulillah sakniki sampun ijab kabul. Alhamdulillah. Tahabub saling mencintai, tidak ada unsur paksaan dari pihak manapun. Kue Mas Riki, Mbak Ika, boksa waktu-waktu jadi anak, bu anak kandung, bu anak mantu, sing jenenge anak wajib ngormati wong tua. Betul, Bu? Tangi sing gasik, adus keramas, nyambut gawe, aja ngasih kedisitan wong tua. Betul? Sekondure Pak Tarjan, Ibu Subtina. Subtina, Pak? Oh iya, Sabtina. Karo Arab sing amplopi malah kelalen. Ngapurane Bu Sabtina.
Pak Tarjan, Ibu Saptina dadi wong tua ya sing pengertian. Nggone tangi ajan di Siti. Nek tangine di Siti mantune bingung. Ini kejadian tanggane nyong, Bu. Anak mertua wadon isuk-isuk nyekel bila nyabet didabak ngomahi pitik. Wong pitik domai. Ngone ngomahi pitik kados niki pitik. Mbok ya kang sabak koreng let panu sawan. Aja gelem nggone mangan mung timpani tok. Angger mangane mung timpani tok brasku sekanda dalam pentok pitik. Wis kangen sabak. Dilala mantu lanange tangine kerainan. Ya mantu lanange perasaan. Ora ke mertua ngomahi nyong apa ngomahi pitik. Masa mantu lanang padak-padak nang karo pitik. Tersinggung mantu lanang bali tenggone wong tuane karena sing kakunge wangsul, sing estri nututi gentosan, sing estri tilem tenggene sing kakung. Ternyata sing wadon pada baik. Isuk tangine kerainan atas kotor agem nyapu, anak gerabah piring kotor pirang-pirang ora pengertian. Kebalikane mantu wadon ibune si kakung cemekel nyambut gawe. Pada suatu hari mertua wadon jam 3 subuh wis tangi arep kirim wong tandur. Lah kawit isuk mertua wadon gobras-gabras keringetan. Mantu wadon jam 8:30 isuk nembe tangi. Boro-boro raup bar tangi terus sarapan. Persarapan jagung cekang ungkang-ungkang ngilok karo ngodeki selilit. Nganggo katok semen jagung cekang narepe mertua lanang. Allah, mertua wadon kerot-kerot ngasih geting. Masya Allah. Kebangetan temen kae mantu wadonku. Apa kanan-kanane ora dididik nang wong tuane apa ya? Arep tek balekna. Anak lanang kue si demen ora dibalekna. Banjur kadung wis meteng. Pengkeresan marta wadon kering mati gasik. Mulane anak niku estes tu perhiasane wong tua. Jenenge mertua weruh anak bekti karo mertua raose seneng. Betul, Bu? Bu anak kandung, bu anak mantu wajib ngormati tiang sepuh. Kadang anak zaman seniki mertua bisa rukun karo tanggane tapi ora rukun karo mantune. Wong kene sing kaya gue. Oke? Ndi wonge mangkat ta ora? Kebangetan. Mulane bu anak kandung, bu anak mantu jenenge anak wajib ngormati wong tua. Lah tiang sepuh angger anak pada rukun, anak gelem ngormati tiang sepuh mesti langkung sayang. Betul, Bu? Anikilah kudu saling pengertian. Bahkan meniki estes itu namanya tahabub, saling cinta tanpa ada rasa unsur paksaan dari pihak manapun. Ini yang pertama, tahabub. Yang kedua, pondasi orang berumah tangga adalah ta'awun. Napa? Ta'awun artinya saling kerjasama, seia sekata, seiring sejalan, saling membantu. Kanjeng Nabi dawaken kun kal yadain wala takun kal uzunain. Orang yang berumah tangga contohlah guyup rukunya tangan, aja sampai kayak kuping. Bu, tangan kanan tangan kiri beda nopo sami? Jelas beda. Ning walaupun beda, jebule tangan kanan kiri kompake luar biasa. Nyatane mikin jenengan mangkat ngaji mlaku nggone mlaku indah. Soale nopo? Astone nggone lambean gentenan. Tangan kanan maju ke depan, yang kiri ngalahi mundur ke belakang. Sakondure kiri maju ke depan, yang kanan ngalahi mundur ke belakang. Mulane keton indah. Tapi cobi mangke antuke ngaos astone ra gelem sing ngalah maju bareng. Ya kayak robot, Bu. Ora kewes. Jenabi gambarna wong rumah tangganan kon kaya tangan. Kanan kiri beda tapi kompak. Nyatane suami di depan, istri di belakang. Sing lanang kerja, sing wadon nang omah. Wadon nang omah ngapain? Salat sunnah, tadarus Quran, maca sholawat, ngurmat awak, didik anak, masak enak. Jenenge wong wadon mien ana wong wadon protes karo Njeng Nabi. Wong wadon protes kaya iki.
Ya Rasul, enak ya dadi wong lanang. Nang apa sih? Sepisan wong lanang rameteng. Yang kedua wong lanang bebas, bisa sarungan, bisa katokan. Bahwa wadon dinan-dinan nang ngomong dasteran. Wong lanang mangkat kerja be jenenge ngibadah, mangkat perang jenenge jihad. Lah wadon dinan-dinan mung dadi babu nang omah. Nyora trima nggone dadi wong wadon. Ana wong wadon protes kae kuwi, Bu. Ternyata Nabi jawab, "Ih, aja salah paham. Gusti Allah kuwe nyiptakna makhluk jenenge wanita, dimulyakna banget nang Islam. Rasah wong wadon mangkat kerja, rasah wong wadon mangkat perang, cukup nang dalem rikat-rikat tumang ngopeni bocah, ngladeni wong lanang dengan cinta dan kasih sayang, kelak di akhirat masuk surga dari pintu manapun. Silahkan kari milih wong wadon, Bu. Saking kepenake golek surga, Bu. Ibu kepengin oleh surga? Tak kowe ngerti ge ya. Wingi nang Jawa Barat ana wong wadon golek surga dengan cara mengikhlaskan suaminya untuk nikah lagi. Ibune jerene, nyong kupinge langsung pating sreset nggih. Engko disit kayak gie. Nyong sedurung derenge tak pikir disit arep nerangna kaya gie sing lagi viral ge, Bu. Ana wong wadon nganggo cadar, nganggo nikob. Ternyata perintah karo sing lanang kon bojo maning. Nyong gumun, sapa ki wong wadon kok imane kuat temen. Tegoleti kan informasine jebule adalah mantan peserta aksi Indosiar, tapi bukan saya. Namanya Neng Mas, aslinya dari Karawang, Jawa Barat, alumni aksi Indosiar 2016. Bocah seniki teh umur 23 tahun, Bu. Nyong 24 tahun. Dheweke 23 tahun wis gada anak. Karena memang sang suami adalah pengasuh pondok pesantren teng Cienjing Ciamis, Jawa Barat. Juga pengusaha, perusahaannya kathah banget. Lah Neng Mas ki mikir bahwa dheweke ya repot duwe anak, suamine ya perlu ngurus pondok, ngurus perusahaan, sing akhirnya Neng Mas perintah karo bojone kon bojo maning. Perintah malah ora dijaluki, perintah ngana bojo maning. Diantar ring Jombang Jawa Timur, temenan bojo karo gadis nang kana. Seketika nyong kemutan karo Nabi Ibrahim alaihis salam. Istrinya Nabi Ibrahim ada 4, guys. Bojo pertama namanya Siti Saroh, bojo kedua namanya Siti Hajar, bojo ketiga namanya Konturo. Napa, Bu? Udu konturu. Konturo. Istri keempat namanya Hajun. Ternyata garwane Nabi Ibrahim sekawan, putrane sedoyo dari keempat istrinya ada 13. Bojo pertama Siti Saroh waktu dinikahi niku Nabi Ibrahim umurnya 37 tahun. Ternyata bareng Nabi Ibrahim nikahi Siti Saroh, ngasih tahunan Siti Saroh mboten hamil. Tangga taparone padang rasani. Wis tahunan kok ora meteng-meteng. Ki apa Siti Saroh sing ora bisa meteng? Apa Nabi Ibrahim sing ora urip? Kadang neng tangga kan kayak gue ya, Bu ya. Angger tangga teparo nek ngomong kadang cokan pedes kayak knalpot bocor. Terang tang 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 tang. Orang nasaringi babar blas. Virus corona dari Cina memang berbahaya, tapi maaf lebih berbahaya virus congornya tetangga. Ngomong ora dipikir disit. Lah tapi Siti Saroh ora kepancing, ora panas, ora emosi. Nyatane Gusti Allah memang ngurung aweh keturunan, maka Siti Saroh sabar, ikhtiar. Maka alhamdulillah ternyata bareng berjuang Siti Saroh dengan dasar iman ngendika kali Nabi Ibrahim alaihissalam, Pak, kaya-kayane Gusti Allah dereng ngersakaken kita duwe anak saking rahim kula. Amangka kula persilahkan dumateng panjenengan, silahkan bojo maning. Ya garingana bali gari bali kok.
Lah ya ciki-cikir nyong mbok udan ya bali-bali ngana. Dewek-dewek urusane. Nyong tekan kene kan diundang kon ceramah arep dirungokna yang ngono. Ora ya ora apa-apa nyong kon ceramah, repot-repot amat kowe jilbab apa kowe. Mbok udan ya kari, bali. Ya Allah ya. Kela nyong belajar, Bu. Nyong ke ngaji ceramah ket kelas 3 SD. Ketemu jamaah sing warna-warna sifat modelan wis biasa. Mulane kula berulang kali juara teng Indosiar nggih kanan jenengan sedaya mergadongane jenengan. Mulane kula pun paham kali masyarakat. Nek nang ya beda desa kan beda adatnya. Jenenge Desa Mawacara. Niki kula nggih harus menyadari hal itu. Cilacap khususnya urung bisa pengajian hari hajatan, pas lagi rame hajatan njur pengajian niki dereng saged memang. Dereng saged kepripun nggih niku. Hilir mudik orang kondangan, rame sangat dan lain sebagainya tesi riweuh sangat. Dan saya sangat memaklumi hal itu. Tapi nang daerah Brebes, Tegal, Pemalang, Pekalongan, Batang. Nek hajatan niku 3 hari 3 malam. Buwong miskin, buwong biasa, bu pejabat, buwong sugih. Dan ternyata tarup ora ambane kaya iki, Bu. Ternyata tarupnya niku namung sepetil nggo sang pancramahe tok. Dan jamaah sing arep ngaji niku siap kabeh. Ora kudu golet kursi dan lain sebagainya. Dados ya menyadari keadaan. Ingatase wong hajatan ngewontenaken pengajian kuwi luar biasa menurut mereka, bahwa ternyata wis alhamdulillah masyarakat diundang mubalik-mubalighah kon pada ceramah. Maka saling menyadari memaklumi arep udan bledek derasa kaya ngapa sami jumeneng udanan siji udanan kabeh niku teng daerah luar Cilacap. Dan saya tidak bisa menerapkan luar Cilacap teng Cilacap seperti itu karena memang teng Cilacap ngeten niku hilir mudik orang konjalan. Saya sangat memaklumi dan saya tidak menyalahkan. Ada yang baru datang sampai dar soto karo ngadeg mangkene iki mungkin sing sami lungguh ora kepenak. Lah mulane kenang apa niki jane kan tempatnya kosong waune, Bu. Tapi saya persilahkan Anda duduk di depan saya karena saya pun perlu ngomong karo audien, ngomong karo mad'u, ngomong karo jamaah. Dados mboten namung pengantene tok sing belajar bab pernikahan, muga-muga sing pengantin lawas pun nggone rumah tanggan bisa tambah barokah, keluargane sakinah mawaddah warahmah, dipari putra-putri sing saleh-salehah. Allahumma amin Allahumma. Sing badhe kondur nggih mboten napa-napa. Kadarana tukang syuting iki nang kene. Pak Lurah badhe kondur nggih mboten napa-napa nyong ikhlas. Orang ora-ora, tapi kula saling pengertian. Jenenge Desa Mawacara. Saya sangat memahami keadaan seperti ini. Mulane nek nang Cilacap, paling nek hajatan niku pengajian ya pengajiane dalu. Niku wis mandan adem, ora hilir mudik terlalu riwah sangat tiang konjalan. Monggo sing badhe lungguh nggih monggo, umpamane njen biasa mawon. Saenake panjenengan kula nggone ceramah ya sekepenake nyong dewek. Soalnya apa? Sing ngamplopi nyong kan kaki tarjan. Iya, ora apa-apa. Moga-moga kabeh pinaringan rahmat barokah Allahumma. Kon kaya tangan. Apane sing kon kaya tangan? Guyub rukune wong rumah tangganan. Tangan kanan kiri beda tapi kompak. Ana wong wadon protes, iya dadi wong wadon isine mung dadi babuthok nang omah. Jebule wong wadon rasa mangkat kerja, ora rasa melu perang. Wis nang dalem bae ngrumat anak, didik anak, ngladeni wong lanang karo cinta dan kasih sayang. Langsung mlebet swarga. Amin Allahumma. Mulane ana wong wadon kok sampai perintah karo sing lanang kon bojo maning. Jajal. Lah Nabi Ibrahim niku orang duwe anak sampai Siti Sarona wani ngono, Pak, bojo maning. Tapi sing golek bojo kedua saya sendiri. Ternyata Siti Saron njur golek wong wadon sing pantes nggo dadi bojo keloro. Siapa? Ternyata namanya Siti Hajar. Dari suku Afrika guys, ireng.
Irenge wong Afrika, itemnya orang Papua, itemnya orang Jawa, ndak jadi masalah. Sebab napa? Innallaha la yanzuru ila ajzamikum wala ila suarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa malikum. Allah niku mboten mriksani manusia dari bentuk rupa derajat pangkat banda dunyane, Allah mriksani manusia dari hati nurani dan amal ibadahe. Mulane barang Siti Saroh nawani Nabi Ibrahim kon bojo maning setelah menikah dengan Siti Hajar terus hamil. Ketika Nabi Ibrahim berusia 86 tahun, Siti Hajar melahirkan bayi kakung diberi nama Nabi Ismail alaihis. Disusul ketika Nabi Ibrahim berusia 100 tahun, bojo pertama gini Siti Saroh juga bisa hamil melahirkan bayi kakung diberi nama Nabi Ishak alaihis. Nikilah Bapak Ibu, poligami itu diperuntukkan untuk orang-orang yang paham agama. Poligami diperuntukkan untuk orang-orang yang iman takwane kuat. Maka nek bapake ku arep bojo maning, niki kudu ngenteni ibune nawani teng bapake. Nek ibu nawani aring bapake kon bojo maning, berarti bapake wis terbukti adil. Ning arep keprim bojo maning, wong ibune kutang siji-sijine tok. Roal rawi lengane pedot barung diganti kon arep bojo maning ya Bu ya.